Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardotillahi ta'ala wa rahmatihi fi dunya wal akhirah. Bi wasilati wa barakati ta'alumina hadha tafsir al-Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Khusus limu alif hadzal kitab nafa'an Allahu bihi wa bingulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bibarakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa yastanbi'unaka ahaqqun hum. Wa yastanbi'una lan bakal padha ngabarake sapa dheweke kabeh. Terutama wong kafir musyrik Mekah ka ing sira Muhammad. Le ngabarke ahaqqun ana ta nyata. Sapa huwa Muhammad. Qul jawab sapa sira Muhammad. Qul jawab sapa sira Muhammad. Iya wa rabbi. Iya ing ingsun wa rabbi lan pangeran ingsun. Fa iya mongko utawi lafat i iku min hurufil jawabi setengah sangking piro-piro huruf jawab bimakna na'am kelawan makna na'am. Fil kosami kelaku ing dalem kosam ing dalem sumpah khosotan hale khusus kama kaya barang anna hal sak temene utawi hal iku bimakna kot kelawan makna kot temen-temen fil istifhami ing dalem huruf istifham huruf pertanyaan khosotan hale khusus. Mula lafat iwa robi niku ternyata maknane iya. Nek kowe takon kira-kira kabare Muhammad tentang tumurune siksa donya kanggo sebagian kawulane Allah ki tenan apa ora? Ahakun huwa tenan apa ora? Iya. Jawabane ini ku iya. Wa robbi demi pangerane ingsun. Iya demi pangeran ingsun innahu hai sak temene utawi siksa ae tegese al azaba utawi siksa al maumuda kang den janjekake iku lahakun yakti nyata ae tegese la sabitun yakti tetep
tetep wis mesti, maksudnya tetep ki mesti. Wa ma antum lan ora ana utawi sira kabeh ora ana iku bimukjizina kelawan wong kang padha apes-apes. Liman kedue wong wangada kang wis janji sapa man kum ing sira kabeh bil ngandhabi kelawan siksa ayang zila yen to nurunake sapa man hu ing siksa ngalahi kum ing ngatasé sira kabeh. Nek kowe do takon tenane ana ora siksa kuwi, tenane mudhun apa ora siksa kuwi, omongane Muhammad ki tenane bener apa ora? Jawab Muhammad, ya bener, ya nyata, demi pangeranku, demi Allah, siksa sing dijanjekake kuwi yakti nyata. Innahu lahakku yakti nyata. Irung rampung dan rangkewe seksane wis mudun yakti nyata. Kawong gelas wis dipancal kok apa menah lanangane ora. Ora ditumpak. Kuwi yakti nyata, dadi siksa wis tetep mesti, dalam arti mesti. Lanti ya mengurung entenono. Nek nggon siksa entenono mesti kedaden. Dan kowe kabeh kuwi ora iso arep nglawan siksa, arep nantang-nantang lemune arep tak adepi dhewe siksane kuwi ora iso. Kowe dudu wong sing kira-kira mampu kok ngadepi siksa niku, terutama nglawan zat sing wis janji mudhunke siksa kanggo kowe kabeh. Udune siksa ya geru-geru tenan. Tolong-tolong iso ngalah. Ya Allah, ya Allah. Udune siksa mengurung. Nyatane urung sida. Siksa sing das-des ngenani wong-wong ming sebagian kena, sebagian tanpa kabar. Kowe nyatane sing kena, sing tanpa kabar. Oh gila tenan. Covid dan benar. Oh gila kabeh kok nyatane iki. Sing kena ya gila, iki engko mati, iki engko mati. Sing ora kena ya gila tenan. Mertu gila, awar wong gila, curiga, gigit-gigit wongnya kena, aku nek cerak ketularan. Wedi saben-saben awar wong, engko wong watuk-watuk ini waduh kok, wedi. Gila sih, ngantek awar ini. Lagi dengok awar kok, sing siji watuk melayu entek. Gak ketularan. Iki urung iso diarani siksa wae kita wedi. Karo kaya katen niku kita wedi. Sing kena dhewe ngaten niku saya drop mentale pesimis. Waduh gek kabare kena Covid ki mati. Mati nek iki aku tetep mati. Malah seprene jehek ra mati-mati. Padahal biar drop mati aku. Ngono wae wedi. Nang masjid do saling curiga.
Gek-gek kanca jamangah ana sing kena, nek ngantek ana sing kena, kabeh iki engko iso melu kena wadhal mbah saking pasar golek duit ora piye-piye. Pasar iki putarane dol tinuku tetep mlaku. Mulih ana sing ketularan nggawa awake teng krekes ra iso ngambu, ra iso ngrasa, anggene ya seprene sing do urip. Kuwi kudu siksa wae nyata. Ya upamane diarani siksa alah siksa utawa celulukan, cicilan, siksa sing kecil sekali kuwi wis gawe goncange kahanan nggone dhewe nek donya ora urus kula ning goncange kahanan nggone dhewe Indonesia khususe kiwa tengen riki ngantek kacau mabuk pacara kacau ekonomi kacau keharmonisan kacau serawunge kacau surak karu-karuan ngantek orang-orang kumpulan-kumpulan sedoi wah terima diterke lawang inti ini genduran itu ceming diterke arah oleh itu sing mesane mbah kau mawe. Adonge ana wajib dadi ra ono, ana kancing donga dadi ra ono. Pengajian ra ono, akhire kiyaine ya ngombrok nang omah. Oh ya Allah. Pengajian-pengajian ya ra ono, akhirnya kowe melong-melong. Sing penting isih ngaji yo. Ora dundang rono-rone yo nang omah ngaji. Sayo sing melu ngaji mangkat kula ora mreke ngaji. Nang omah tetep ngaji. Nek sing wedi rasah mangkat ta. Nek sing wani karo Covid mangkat to kene yo bengi ngaji, esuk ngaji ora tau prei seprene. Neng yo nek ngaji omah iki ekonomi tetep macet ngono. Arep muni piye do ra komen nek ngene iki do ra komen. Mung waton jeneng to. Yes. Pokoke macet ning ra ngaji tetep mlaku. Dadi Allah ngerti nek kita niku punya konsisten konsekuen ana ing dalem dawuhe Allah babagan ngaji. Innallaha takafala li talibil ilmi bi rizqihi. Allah niku nanggung rezekine wong-wong sing do golek ngelmu. Buktine nek kita niku wong sing do seneng golek ngelmu, engko Allah sing ngiguh-ngiguh nuntun-nuntun giring-giring arah rezeki mbuh sithik mbuh akeh cukup. Kang Gusti Allah sing gawe cukup. Ya alhamdulillah mlaku cukup ngono wae. Ning yo tetep dikanteni sambat-sambat biasa iki cangkeme wong yo. Hayo wong iki sithik sambat sedengan sambat akeh sambat. Apa meneh wong kulon-kulon karo dul kula iki wah sambate srakaya kokean omong doen wae. Urip iki mung ngono kuwe kok malah menantang Allah. Kudune karo Allah ki ora nantang. Ning karo Gusti Allah ki mung kudu ngabekti taat men Allah ra duka gek harapane ya aja ngantek siksa medun. Nek karo perseorangan lara barang ngono kuwi urung iso dihukumi siksa, urung iso itu malah barokah. Dijenengan-jenengan wis taat karo Allah, minimal sholat wis dilakoni, sejo wis selalu apik, hidup dalam keadaan lumrah lan normal, kok lara kudu siksa. Nek lara iki tebusan dosa saka kelakuan elake kita. Kanjeng Nabi nate ngendika, sing sapa wonge lara sedina sewengi iso nyikapi kanthi sabar,
mongko dosane setahun dilebur. Jadi nek sing lara-lara ki ora sah piye-piye, niati ditompo, disikapi kanthi sabar dengan tanda kutip tetep ikhtiar sak mampune tetompo. Ning ora nyalahke Allah, ning ora nyalahke penyebab sing marahi lara, pokoke ditompo sak rupa-rupa tak tetompo. Mari Allah urung mari yo pancen Allah urung mareke. Wong kuwi dosane setahun dilebur, dosane setahun dilebur. Yen jenengan lara puluh dina kuwi nglebur puluh taun. Ya ana sing grenengan lah kuwi tetahunan sih. Ora mung puluh dina lara kok iki tetahunan. Awong jenis lara gula. Iwan tetahunan lara ayo. Engko kebijakan kalebure dosa saka Allah tenang wae, ora usah sedih. Ora ana hubungan karo pati nek nggon masalah ati iki wis ditentokke ketumur patang sasi kae. Nek nggon lara iki pokoke anugrah. Mula nek wong Jawa nganyari anu le nembungke lemune agi diganjar. Loro kok diganjar karena rupa ganjarane kalebure dosa. Loro niku ganjarane wujude jenengan dosane dilebur marang sesuk nek ditimbang ning kiamat kono iki abot apike wong dosane do dilebur kok ya. Sing bahaya sing wah tau loro. Wong kuwi mlumpuk kuwi dosane. Wong kok ora tau lara blas piye-piye mbegek wae. Gek nek omong walah kula iki nek nggon lara ora kenal masuk angine blas ora tau ora gaya. Wong drawasi lho iki kok. Ngantek mati le mati wae ora lara wong putuh kae dosane. Ngantek mati wae matine ora nganggo lara. Mula tenang no pikirin jenengan-jenengan sing seprene gerang gering gerang gering wis ben ora usah ndadak alah awak kok ora tau sehat aja ning alhamdulillah senajan ora mempeng ibadah dosa iki dilebur wong nyatane karo Allah digawe lara. Donga karo Allah, ya Allah nek dosa kula ora resik pokoke lara terus. Ya okeh iki sing do lara tetep malah mempengaji yo okeh kok. Kumpas banget ku sing do lara. Ana sing lara gula gene sprene yo menyang. Ono nek permasalah lara iki wong sakjane sejo karo niate arep ngaji apa ora. Lah nek ngaji ora yo ora kudu sehat ning sejo. Nek sejone seneng ngaji pengen ngaji lara kae mangkan. Ning nek pancen ora seneng ngaji sehat ae yo ora mangkat. Kajone mangkat ngungak kuwi ora. Nek basane simbah-simbah temune nglinjit kuwi ora. Kuwi iki mung sejo lah iki sing do lara gula ya mangkat. Sing do lara gudiken ya mangkat. Sing do lara jantung ya mangkat. Sing do lara asam urat, selagi sih kuat mlaku arepa deglak-deglik gawe gene ya. Mangkat sing tensi kuwi lho. Kamu kok saiki tensine 170 ngono ya mangkat. Ora nek nggon mangkat ngaji apa ora ngaji iki mung karep ora kudu. Lek ngaji nek wis sehat hat. Nek klerek-klerek pokoke ora waket sesuk ora. Ora ana wong urip kok sehat hat. Ora lara iki ya lara iki, ora lara iki ya lara iki. Kenapa? Karena umure.
umur ki anggere muni wis 50 numunggah ki wayahe. Wayahe kampiran. Nek kon bergrenggeng kaya Popeye si pelaut. Untali bayem kowe wampuhe ra elok-elok diajak njenengan nguntal bayem. Asam urat. Sing penting ki wong ki paham karo kahanan sehingga apapun hal sing diwenehke Allah niku ditampa. Termasuk paham karo paedah, karo barokah, karo gunane lara. Iki gara-gara njenengan paham karo gunane lara ra iso nampa kanthi sabar ngono ya rejeki. Jebul lara ki nglebur dosa dina semengi sabarne setahun kelebur ra dadi kepenak to le nampa ora. Grantes, grantes banget. Kok nek karo kanca karo tangga ditakoni ora njenengan kok saya kuru nggih iki dalam rangka anu napa jenenge nglebur dosa. Dadi rada cilik niki awak kula lah nglebur dosa kok ya. Dadi di program nglebur dosa. Wah niki jan wela kok nglebur dosa pun lara ning kula sabari dadi awake rada cilik. Lho kok nglebur dosa wala paedae ngaji ngaten iki dadi paham ora susah. Paedae ngaji. Mula nek sakniki dianu dikaei istilah, masalah apa-apa nganggo istilah saiki. Nek jenengan ngaji engko nek ning ngati niat karo ning lafaz tembung kalangane kanca-kanca kae nanti talabul ilmi ngono. Nek ana wong takon pokoke talabul ilmi ngono kuwi. Sebab selawatan saiki istilahnya majlisan. Dona anggar dua acara selawatan takon ini nanti majlisan. Nek kula sepakat selawatan ini jenenge majlisan ini sepakat. Nek kula ini nek ngajinya ini aja majlisan ini talabul ilmi. Dengan ana sing takon nanti talabul ilmi. Sing kono rak duwe istilah majlisan. Wes ben wong maknane majlisan iki jagongan lha kan jagongan kok. Lho maknane majlisan iki jagongan. Padahal intine jagongan, nek iki iki ora jagongan ning golek ilmu. Mula nek ana sing takon iki dhewe ning dicita labul ilmi. Karena rak majlisan dadi jagongan. Ora yo ming jagongan dadi lumrah. Aku sok ngelumrahke lah jebul acarane majlisan. Kanca-kanca remi kae angger ana sing takon takon jawab majlisan iki. Wis mulai tak proklamirkan bengi-bengi undang-undang kanca-kanca arep lungguh kae ayo majlisan aku ya ngono wangi to kan. Karena maknane jagongan, majlisan iki bahasa Arab, maknane kamus jagongan. Kuwi jenenge majlisan. Nek kita ngaten iki utuh ning talabul ilmi men beda kok ya gak ming dianggep padha kok bol. Jenengan dadi saya mantep nganggo istilah sing tepat, nganggo paham apa sing diwenehke Allah ten panjenengan. Diwenehi lara paham, wujubul nglebur dosa. Alhamdulillah. Lara iki alhamdulillah. Ning yo karo nangis. Lah yo jenenge lara terus alhamdulillah guyu ora nek tampa dhuwit. Nek tampa dhuwit alhamdulillah guyu nek lara yo karo nangis. Alhamdulillah. Napa yo parem mati. Aku angger tilik kancane ngopo edik kok ketoke sedih. Alhamdulillah. Ah, lan mar mati kula. Lah mar mati lah lara ora mari mari malah tenang no.
boten sah sedih loro ora mari-mari kowe kok. Nek nggon arep mati niku sesuk sikik sing sehat-sehat mangane. Tanggu gedhe ati to tak omong sikik sing sehat-sehat. Pokoke tenang mawon. Angger sehat bengak-bengok niku ora terus mati. Maksudnya neng anu kono neng bubur kono ya tarani tadi orang sing ngaji ki wong kula iki lengah kono nek sing iki sing sehat bengak-bengok ya awet lah nek ana kuwi ya ora gayeng cek nek iki diwet-wet kok ngono kuwi ora nek kuwi diwet-wet pokoknya aman. Kula jenengan nek pengen awet, bengak-bengok. Piye-piye? Udune siksa. Nah kok maido karo siksa. Oh, beling nek cara bahasa Serawong jenenge beling. Beling bejujal itu kan istilah-istilah. Ati beling bejujal buruk titenono. Nang gerure kok ming beling bejujal buruk kowe iki medun siksa gero-gero tenan. Ning nek sing do lara-lara niku pokoke kudu siksa kuwi iki anugrah nggur lebur. Dadi rasa sedih ora sah piye-piye ditampa kanthi sabar. Sedikit niki sik terus ke sesuk. Muga-muga do dirindani Allah Taala. Do diparingi ati sing ikhlas, sing sabar, sing saged nampi napa sing diparingi Allah ten kita, manfaat faedah dunia akhiratipun, bejo selamat dunia akhirat. Dados kawulane Allah ingkang pinilih. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.